nyabrangke bocah beser kok sik serono sik duduk ambil lagi tangan radang suwuk-suwuk masa dibablaske lho Pak Polisi lho nyapa lapor Pak nyapa Mas ada kasus pencurian kentongan Pak lah wong kowe iki ya kesuwen ora ndak diwerehke kok iso ngono ayo papunten menika dipun lajengaken wah sik iki piye manut jenengan pripun ada request fragmen ketoprak andi lumut wah ngoten arep ditanjem andi lumut ayo pingin dhewe ayo Tanjung kuliner roh ya. Andi lumut ya apik. Wis tak gaene. Walah. Ya. Tempe. Nyapa Mas nyenengke ya? Tipis-tipis. Ayo triplek. Lah kuwi ben ora rekasake leh dahar kok iso mangsamu. Jadi apa kok khas ngene iki ya. Jenengan lagi gitu Pak. Kowe iki nyawang panganan wae kok iso. Andi lumut lho, sik. Dadi apa iki? Kleting apa? Ora lah aku diteke kok dianggurke iki piye? Kowe tak kon nganggur sik iki ngenteni Mbah Lurah engko kadung tek akeh ra iso ngapa-ngapake. Maksudnya piye? Ayo, coba. Sik andi lumut. Andi lumut. Niki tambahi sitok no perane. Boleh. Kleting-kleting no. Ayo, apa iki jenenge? Bir, ayo Bir. Bilang karo Inoki, ayo Nong, ini Nong. Ayo kene. Ing samangke pagelaran ketoprak badhe mundhut ira-iran nggih nika andi lumut. Kleting kuning kasta dening Mbak Tatin Cetot. Ing samangke kleting ijo kasta dening Dik Birginta. Kasusul kleting abang kasusul Dek Wino. Ayo, kleting abang. Ing samangke ingkang asta yuyu kangkang inggih menika Raka Mas Jok Kluthuk Harahap Muhammad Sukeh bin Ajibek.
Ayo. Ganteng dadi yuyu. To nyabrang nih lho, nyabrang nih. Yo, awas dadi yuyu. Yo kono. Nduk. Nduk rene. Nggih. Totoke ngunggah-ngunggahi ande-ande lumut. Ayo rene. To rene. Piye to, Mbak Yu? Rene, ora apa-apa. Rene. Sinau to, Mbak. Sampeyan penting kuning, keri. Sampeyan rasan-rasan sik. Ki piye to Mbak Yu kali ini kok banjir kamangka iki kudu awake dhewe ngunggah-ngunggahi ande-ande lumut to, Rek. Ayo coba. Iki piye ya Klenteng Abang ki ade arep ketemu karo ande-ande lumut iki numpak apa Klenteng Abang? Aku ya bingung aku kudu numpak apa ya? Kok ndek enek apa? Iki kira-kira perawane kok enek ya Klenteng Abang? Kowe kita bar ngombe jamu gelang ngosek gitu. Nek omong ki ketoprak alon-alon wae. Wah, wis. Gawan Mas. Adik kula mengke tang tempene loro nggih Batik nggih. Kowe ngetoprak ngurusi panganan ora. Jali karo omong. Mas Lutuk kene lho dadi yuyu kene lho. Dadi yuyu. Oh alah. Ya. Ah ngono. Weh dadi yuyu nggih ngenekan barang iki kebagusan kok sok. Ngono. Yo, jajeli. Blekutuk ngono. Lekutuk. Nah, Oh alah. awakmu piye to Mbak Yu? Mas. Aku kudu ngunggah-ngunggahi ande-ande lumut. Nah, ya. Mas. Piye iki Mbak Yu aku kudu ngunggah-unggah ande-ande lumut. Kok kali ini banjir iki ndek enek perahu terus aku kudu piye? Ya iya to Klenteng Abang. Kowe iki Cilik terus ya. Cara cilik. Kan dos putih to Mbak Yu malah piye? Lho lah iya. Ya awakmu terus ke nyabrang. Gek kamangka kali ini banjir. Ayo. Lekutuk. Ayo awakmu maju. Iki piye ya Klenteng Ya piye Abang? iki ndek enek kendaraan perahu yo ndek enek. Ketoprak kendaraan. Iki jan. Kowe Ya iki to. Ya ora to. Tumpaan. Tumpakan. Tumpaan. Tetumpaan. Kok yo renek tukang tambang. Ayo. Kok yo ora nek tukang tambang apa tukang kerek ngono ya. Lekutuk. Terus kaget awakmu kaget. Jan. Kowe iki lho goblok. Kowe Sing kali Mas. kowe iki lho. Kaget iki ceritane. Aku yuyu kangkang. Kowe sapa Aku Klenteng Ijo ya Kakang. Kowe sapa? Iya yo kangkang yo kok iso mau. Lah iya. Kok iso mau. Lah iya piye? Aku yuyu kangkang. Aku yuyu kangkang sing bisa tata jalma. Kowe arep neng ndi, Nduk? Aku arep ketemu karo ande-ande lumut ya Kakang. Iki ngono kaline jambir. Kowe kudu Banjir. Banjir kok jambir. kaline banjir. Wis kono gendang nyabrang, Nduk Cahayu. Nah, Piye carane ndak ngerti. nah terus omong terus. Yen kowe ora ngerti kowe Nah. Yo, dadan. Ben kowe tuyu tenan kok. Kali ini banjir aku nggak iso lewati ya Kakang. Ndak iso. Piye? Kowe iso ngaturke aku ya Kakang? Apa wi Mas? akeh pinese to gitu. Ngono ya nak. Kowe numpak gegerku kene tak sabrangne. Kowe dhisik apa aku dhisik? Aku anu disi ongko nek kowe selamat aku tak melu-melu. Aku gelem mbok sabrangke. Aku gelem mbok sabrangke ya Kakang. Opahe apa? Ning ngene opahe. Opahe apa? Pilus. Apa? Pilus. Kok pilus niku. Pilus iku ya apa ya Pilus ki Kakang? pipimu sing alus. Blekutuk. Tapi janji selamat ya Kakang. Janji iso nemoni aku karo ande-ande lumut ya Kakang. Wis bakal kowe engko slamet nemokne yu awet riandane lumut. Ya wis ana aku saiki ya Yo, Kakang. numpak kene ning gegerku kene. Nembang lho. Nembang lho. Yo. Waduh iki. Wah, ngene iki aku lek semulih bojoku tak tekek lek ngene iki. Bojomu ndelok nang YouTube lho. Lah. Sun. Ayo. Ya kono teko, rada rono lho iki. Wah, kowe aja klek-klek ya diangklek ngono ya. Lah kan numpaki. Kowe lek kene nemplek lah, kene iki gringgingen. Apa ngene bimbingan? Ya.
belok tuh. Sun sabrangke bocah ayu liwatke grubyuk singkok grubyuk singkok aduh enak ramu iki nek pesan kas sun sabrangke bocah ayu liwat kene grubyuk singkok ngono blek kunduk Aku ya gelem, aku ya pengen nyebrang rono. iki oke iki aku ya kaya Mbak Yu. Aku ya kaya Mbak Yuku. gini kita numpak gegem gini Iya. lumayan balurah gini Masa ora pengen balurah. balurah ini ya batin lho Piye? diakhir aku entek oke langsung ngono kuwi Sun sabrangke bocah ayu liwat kene grubyuk singkok sun sabrangke bocah ayu liwat kene grubyuk singkok sekolah Makasih. doprak kok makasih yo kono omahe andan di lumut gendang unggah-unggah andan di matur lumut nuwun ya Yuyu. Matur makasih Kayra. Awakku udah rasa. Kepiye carane aku iso munggah-munggahi kaya Mbak Yu ku ayo. Ya, iki kepiye carane aku iso ngganggahi kaya Mbak Yuku mau. Mongko kaline banjir kaya ngene apa ya aku iso nyabrang ngono lho. Mbak Yana nyuwun tulung sapa sing iso nyabrang ke aku ngono lho. Iki nang kene kok yo ora eneng wong ta ya. Blak kunduk. Iki ana apa iki? Enake ramu. Lagi iki cuyu warga. Kok sik lho iki kok ana wujudan kaya mengkene? Aku Yuyu. Yuyu. Wis sapa Kowe Yuyu? Ya. Yuyu kok mengkis kaya ngono ki dak kamu. Hei, Yuyu. Piye? Aku kuwi pengen nyabrang rono kae mbok aku tulung sabrangno to. Mo. Hah? Kowe gewedi. Ya kan ketoke mau Mbak Yuku mau aku ki nusul Mbak Yuku sing wis tekan kono mau mbok sabrangke Tak to. sabrake mergo awake cilik-cilik ya ayu. Aku gewedi sakmono, aku ora kuat. Wis kowe nyabrang dhewe kono, Eh, mbok sik tambah aja ngono kuwi lho. Lho, Akeh yo kae wong wedok kaya Mbak Yuku, aku ya wong wedok kae cantik, aku ya cantik lho. Cantik. Kok mbok aja mbancin deh, maciladan lho kowe Yuyu. Ki jane Yuyu apa Barongsai? Kok kowe nyabrang dhewe, Aku mau nyabrang kowe. Lah apa lho? Apa bedane karo Mbak Yuku sing mau kae? Kowe pengen nyabrang? Pengen. Kowe nyabrang? Pengen. Ning ngene opahe. Opahe apa? Opahe piring. Apa? Piring, ketok ayu kopok ngono ya. Kose lho, kok ana piring? Aku ora nggawa piring. Piring kuwi pipimu sing miring. Belak kutuk. Aku ra sudi. Aku ambak-ambak kaya ngene nek dicium karo jenenge karo Yuyu kang kaya ngene. Aku yo kaya ngene lho wujude wae kaya ngene kok arep dicium. Gelem ora? Kowe nek gelem aku nyemplung lho, ambles kang. Aku sik to. Yuyu! Aja ambles ta aku urung iso tekan kono kok wis ambles lho. Ya metu neh blak kutuk. Keseta iki aku sabrangno ya Yu. Kene lho, Pak. Kenyeh lah. Kok Yuyune kejem nesu-nesu. ya. Ambune beda iki. Oh seta, Yuyu aku pengen digendong ngarep. Eh? Ngarep. Ngarep. Heeh.
Waduh. Madep rene. Aduh. Cepet ngene iki lho, cepet to. Yo, cepet. Aku pengen silak tekan kono. Ayo to. Ayo ndak yuyune sing sacek ngono lho. Cepet. Aku sesuk gila. Manuta wong penake kok iso. Manut tapi ngene-ngene lagi opo ya? Ya ora apa-apa kok ya mbak-mbak ku mau lho. Sun Sabra. Gendong kuwi lho. Iya. Saya. Son. Iya. Piye to? Gendongen son sabrangke bocah. Aduh, bokongkuan. Yuyu kamu. Piye? Yuyu, sik. Ana sing keri, aku jabrang norono meneh. Kae tasku keri nang kono. Tak jupukne ya. Ora, aku penting lho. Gendong nek. Mengkone ilang kok aku ndak marake. Yo. Tasmu lho, tasmu gawa nang tasmu. Di tasku mau endi? Iki lho tasmu iki lho. Nah. Yo. Yo. Wes jane kleting apa arepe asok mekar. Seneng kok to wong yo iki dhewe-dhewe kok. Iki ana barang sing penting tak nggo ngono. Ya kene, tak gendong nih. Gendong. Ayo kene. Endi lek gendong? Oke. Buri. Nah, mengko. Ngarep. Udah galak ya. Nah, sing nembang tak aku ae. Son sabrangke bocah ayu Goblok sengok, goblok sengok, goblok sengok, goblok. Piye ta? Yuyune kok ora. Iki ki ping pira? Aku sing kepengin nyabrang. Ibune beser. Serana sik. Ya apa kuwi lho? Apa yuk? Kayak klinik tuyul. Sandale keri sandale. Sandalku keri siji. Tak jupukne. Ora pokoknya aku nek ora disabrangke karo kowe aku ora iso. Iki Sabrangke. Sabrangke ngono. Yo. Son sabrangke bocah ayu lewat kene tak goblok sengok. Sandalmu iki lho, endi sandalku? Aku wis siap meneh tulung rono kae ya. Gendong ngarep. Kleting kuning sandale lili. Ayo dadi gendong cepet iki. Aku nek ora gojekan aku tiba. Iki ki nek ora gojekan cepet. Mataku langsung delok. Lagi. Sandalnya telek tak lho iki. Loh, kayak ono penting gendong. Iya gendong, tetep gendong. Ora apa-apa jenenge. Ora apa-apa. Iki request lho, ande-ande lumet kok mangsane. Yo kamundut iki ngawur ya. Ono, Iki ayo. ya. Meneh. Nah, pelek gendong sik. Son sabrangke bocah ayu arep bebas kene. Goblok sengok, goblok sengok. Aja rono, angkene wae aku digendong rono rene penak. Penak. Penak lho. Ya. Jane cuyu apa boyo? Apa cuyu kesat iki lho? Wes. Ya apa? Aku wis gak mau dadi cuyu aku, Pak. Lah ngapa ora dadi cuyu? Bosok iki. Wong kok erape kene yo. Piye? Lho sing njaluk pramen yo piye lho wong ande-ande lumet lak mesti gawe cuyu to. Ah iya komplete kudu ngono kuwi. Sampeyan yo ngono bolak-balik nggawa tas, sandal. Kok Iki ora perkara bolak-balik gendongnya aturan masalahku. Lah apa? Lah iku mau telek ya. Nek ora ngger wong lho iso gendong Mbak Tatin kuwi. Iya lho. Iya lho. Tak ngandani bobotku iku 40 kok. Tampul ki sisih. Iya, kotakku kari yo. Yo.
iki lho yu, ayo tulung di terkirono. Tok esbar. Oh wes. Kok nesu? Kok nesu Kok lah. lho? Kok nesu? Kene klinik cuyu to iki. Kok klinik cuyu piye? Monggo Mbak Tati diaturi napa? Nggih, niki kedap kathah nawala, Mbak. Nggih. Nggih nyuwun kirang Kae pangapunten. dibaleni sik kae. Kleting-kleting Kleting rono. Oh, lah balike aja lho. Son sabrangke bocah ayu. Oh. Ya, Pak. Anu telepon Grab ya tadi. Pak telepon Grab iki wong apa kok? Pak dhewe. Kene. Alhamdulillah. Nggih. Saking Pia Dekorasen Siap, nggih siap. Dusun Demung Desa Sukosari nyuwun gending caping gunung dipun jenglengaken. Bapak Suyanto nggih. Catur dumateng Yu Cange nggih, hambuk bilih wonten wekdal kepareng badhe atur pisumbang nggih. Siap. Bawa Smarandana kunjuk dumateng para pamirsa sedaya mliginipun Bapak Panitia saha perangkat utawi Bapak Kepala Desa lan ugi perangkat sedayanipun. Mugi warga masyarakat Demung Sukosari tansah manggih kanugrahaning Gusti ingkang Maha Agung. Apa? Wong kene omong kok iso mangan iki lho. Ya Iyune diseweke kesel. sik. Gendong ping 3 luwe aku. Saking keluarga besar KUD Sukamaju, Serangan Sukorjo Ponorogo. Assalamualaikum Pak Cahyo. Waalaikumsalam. Nyuwun gending pepiling ninggal katresnan caping gunung. Nggih. Bapak Lurah Sukosari lan sedaya perangkat mugi-mugi manggih rahayu dipun paringi sehat. Amin. Pertanda Bapak Haji Karsono SP. Ya, nggih menika rumiyin dengan nate nimbali kula sak kanca. Nggih. Isih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending selendang sutra kuning kalian kembang kopi. Kula aturaken dumateng Mbah Diono kali Pak Jono. Ngawi saking Mbah Marji cekap semanten matur nuwun ingkang nyanyi Mbak Tatin Bugesi. Nggih. Siap. Sugeng dalu bocange niki saking kula Sayuti. Nggih. Nyuwun gending mawar kuning Bugesi. Nggih suwon. Suwun. Kilo tulisane SUWON suwon. Ya berarti nek muni kol kae ora kol kae. Piye? Colot. Tulisane ya COLOT kok. Kari siji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu. Niki kula saking Bapak Kasnun RT 2 RW 1 nyuwun gending pepiling kalian kembang rawe irama gedruk. Niki rata-rata caping gunung. Monggo, pun. Jenglengke. Pas larasipun. Sik ten sledo ayo yuk, jengleng kene yuk. Bos. Bos. Aku sih gagas yuyune. Kae Aku gendongan meneh. ora lho. Sampeyan ki ora ndek piye ya? Mas iki mbok yo gawe jeda ngono lho kok. Lah apa lho? Lah ora apa-apa wong nyatane ya kuat kok. Kuat ngempet kok. Kok baru mau aku ngangkat tek sama. Lah aku lah oksigenmu dhewe. Jarimu mblorot kabeh lho. Sing nembang utawa sing bawa Mbak Tatin sing jengleng gentenan wong loro. Nggih, Pak. Nggih. Mas kritik dhisik. Oke. Ya, Mbak. Saben bengi nyawang Mantap. mantap sekali. Ya wis saling mengisi dan saling melengkapi. Iya. Dagelane sita iki arep mati. Ampun Aku abot tenan lho, yakin bobotku 70 punjul lho. Kok iso ping bola-bali iki rak ya luar biasa lho. Biasane dhek nggawane 150 tok malah. Sik, luga-luga kono. Ketok ke anu Mas, ki mesake aku nek arep bocah ki. Ning ndi debokku mo ki. Duh. Anu le, raja rene le mesake, raja rene. Kenapa lek tuh? Anu, kene yuk, kene Aku yuk. ya, Pak. Paling tidak yo kudu ngerti saithik lho piye karepe dhek iki piye. Kene. Luga-luga. Yo kene, golek aku ayo. Tinggal piye? Aku Lah lah. bocah ki mesake nek ora diembus kan. Kekuatane wong ini nggih nunjukan. Lah iya. Air putih lebih sehat. Rene sampean rene. Piye? Ya ki tulung. Oh iki. Pucuk. Iya.
Wong edan. Kaya manuk tuh. Seger dong. Iki lho sari-sarine kaya tombol lho iki. Salindasmu latung tok. Ngono ya kok ombe. Lah aku yo ngimbangi lah sini lah. Gandeng bar ngombe saiki ngendeleng. Oke. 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 Oh, cuman terima sampean. Aku pemanasan ki bojoku, Bos. Bobotmu piro? 70. 70 bojoku lho 95. Kuat. Aku lek bengi tek asas. Oh, berarti ini mau belum seberapa ya? Belum seberapa. Oh, Tapi iya, wis oke. kemudian Masih oke ya? Oke. Gengleng malah luwih rasa iki malah. Siap. Yen mamajang among karo janur kuning. Satu lagi Mas untuk tunjukkan semangatmu. Ayo. Mas. Penak ora yu. Urung krasa. Urung krasa Mas Lutuk. Pisan kas Mas Lutuk. Rada kerep, rada suwe, rada kerep, rada kerep. Lah ini baru pas. Kamu pas saya gadul. Apanya? Hatiku. Ati kok gadul-gadul. Mulane gak krungu mak klotok-klotok ya. Peh, kok klutuk-klutuk. Lah iki mau pas gini klotok ngono. Ya pas. Kocok apa? Mak pok. Kok klutuk kok iso. Coba. Titik siap. Oh iya. Guna penak iki. Nggih. Alus, alus. Kowe iso ora ngene-ngene mau iso ora? Ngene ya kentek. Ora ngepasne karo Rama kuwi lho. Iki kok ngene iso kok iso. Nah, iya, alus, alus. Kaya iki mau kok ya. Jajal tok ayo. Ji, Rok, lu. Aku madhep ini. Ora pas. Ora pas. Masa ngewenengen? Kok ngene. Iya, enggak. Ngene lho kaya aku ngene lho jajal dadan. Piye? Ya. Enak ngono lho. Ayo tak dong. Yep. Ono penak. Yo, wah. Ngangge dedet. Yo, tak dong, yo. Ayo. Yo wis to. Iro kuwi mbak ampune telek to. Mbok tak olah paning ngene. Ono. Mosok mlebu iki mau telek. Lah wis karek sithik lek. Gur sithik lho. Ono. Ayo. Ayo. Yo, loh, sini. Tak dong. Ayo. Ayo, teman, ayo. Mencolot. Nah, hok. Nah, aku seneng banget. Menang, Mas. Ya. Nek. Ayo, Dok. Kayak kau. Ngapa? Mbok tonyo ini dakku. Ben kowe ra ceblok maksudku Ben ki, Mas. ceblok, tak ganjel to, Dik. Tek ngene aku. Piye? Pas ndok kowe. Duwe ndok apa, Mas? Weh, kuwi dudu ndok mochi. Mas, Mas. Aku ndelok mochimu, Mas. Iki duduk mochi, Nduk. Apa? Statue. Coba. Pacitan.
Ayo. Janokone nek kerenge lho. Wis opo. Janaka ki alus iso kaya ngono pola iki lho. Lah kowe brutal iki lho. Janaka nek kadung mabuk telek ngene iki. Wah, berat aku. Wis. Leset bos. Aku takut. Melu kowe. Kowe ra melu-melu aja. Aku ora melu-melu lho, Mas. Parang mlebu ngene iki. Ya, Pak. Panas udan. Parian Mbak Tatin. Ayo nyayo. Agem? Yo Sukosari. Sukasari ya, Nji. Mangan roti. Mangan. Kualat gitu. Kualat. Mangan roti. Langsung dibales ke lho, Mas iki. Mangan roti kena gusi. Gusti Allah ki adil. Mang. Sida paren para. Sida. Mangan roti. Heeh. Entek 5. Mugi warga mekar. Alah, Apa mekar? Apa? Kita lek utangmu. iki kena bintang tamu kocrok ya iki. Iki to, Mas. Sukosari pemekar. Iki ngono duduk mekar iki ngono syariah. Bisa mekar iki. Mekar sari ngono. Sukosari. Sukosari Mekarsari. Iya, padahal ngajane. Mugi warga Sukasari Mekar. panjang yuswa. Allahumma amin. Menyang Sragi kula ning Sumarata. Terus Yai Sukosari uripe tambah mulya. Allah. Ora sanji kok dhuwur. Cile Allahumma Amin. Kowe duwe dhuwure rame. aku ini nada tinggi to, Pak. Lutuk iki contohno sing ora dhuwur ngono to. Ayo. Tak wari. Ayo, Neno. Esuk enjing, So enjing sore sonten. sore sonten. Terus nih dhewe. Kula benjing bayaran pinten. Aja mbok pikir lah wis. Nandur pari. Ditaleni kawat. Terus warga masyarakat Sukosari selamat donya akhirat. alhamdulillah yo cetha lho Apik jan. jane. Kawes wis bapak ira iso terus. Apik kaya ngono jasa. Balik Mbak. balik nang mesti jos. Panas udan Ayo. aling-aling Keluar ngowel. capek gunung ngombe kopi dicampur jahe Yai Sukosari tambah barokah. Lho rambut terus juli ta? Ayo. Arti jula-juli. Ora usah sesuk ben nanggap neh. Ayo. Nadyan wadon sarta Ana suling Komandang Bali puspa warna ditresnani rarumangsa. Ayo
tetep jumeneng riyen Mbak Tatin. Ojek. Niki wonten ing ngersakaken kembang rame, kembang rawe. Kembang rawe. Digedrukne. Mbak Triastuti ngancani Mbak Tatin bersama Mbak Munasiro. Ayo. Oke. Tuk ngadeg nyambut gawe. Anu kula jajal iki lho genjot. Kowe ora ngerti to, jenenge wong linggo ki ngedoki rezeki, lek ngadeg entuk duwe, ngerti. Jajal iki lho genjot empuk apa atos. Ora ngono kuwi ayo. Ki lho dipapak kae. Oh, ini. Saya mau Kopo ki nyanyi apa? Saya mau tamasya lho. Ya ora beda kuwi kok iso. Lho sing ngadeg ya wis ora setu tamasya. Takon dhisik. Kayak tamasya. Sing dalu Mbak Yu. Sugeng dalu, selamat malam. Sehat, iya. Sehat. Alhamdulillah iki termasuk wanita SNI. Napa niku? SNI apa? Standar Ndas Indonesia ya gitu ya. Lho kok ndase tok wonge kan iya. Lagi mati ki jenengan itu kategori wanita idaman atau wanita kriteria wanita Indonesia itu seperti jenengan. Contohnya piye? Contohnya jenengan ngeten iki ndamel kejawen kan Indonesia ini. Iya. Tidak ada negara lain sing ndamel busana sing seperti ini. Iya toh? Ketoke enek kok ndek ben sing tiru-tiru. Niko jenengan pas delok TV kleru niko. Masa kanggo apa Pas kae? TV ini buruk kita ini kan. Ning ketok le anu lho Mbak Tatin ya, ketok le serasi, ketok romantis lho. Iya. Mbak Tuti karo Mas Kluthuk iki, Iya. sebagian karo Mas Justru Glisik. malah Mbak Tuti ini salah satu sinden atau waranggono yang lun sewu yang bisa tahu situasi dan kondisi Pak. Oh, ini ya. Notabene itu ya. Contohnya. Sesuai dengan Badan Meteorologi dan Geofisika. Iya. Ini kan kadang-kadang hujan itu kan setengah hari. Nggih, ora mesti. Antisipasi suasana dan nggih penangkal petir barang saya pada yang pada. Wih, Tapi cunduk. Cunduk mentul, wong Juga wedok tahu iki. kedalaman. Terus getaran-getaran saya juga tahu. Iya. Getarannya 7,5 skala Richter nanti kayak. Karena kedalamannya berapa? Kedalamannya 7 km nanti. Jalur Mbak Dian, ayo ki. Tembangnya, Dik. Tembangnya anu mau. Loh, Oh, kembang rame. kembang rame ya, kembang rame. Bang Rawe. Lah yo rawine dadi rame. Ayo gen gayeng maksudnya ngono kuwi. Aduh, Supaya sikil koyo ngomong. damel gedruk nggih. Nggih digedrukne. Siap. Nggih, ngono ya Pak. Nggih. Monggo so dipun aturaken. Dados, yuk. Yo. Sekarang Bos. Tak pernah hujan, siluman berkau melambai. Harimau, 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 Himalaya. Tak pernah hujan, racun hatinya bersepai. Harimau, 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 Himalaya. Bang Rawi, Sari tetap oke. Kaca-kaca senang tunggal sabale wiwitan melunggu jejer saben dinan saya suwi saben jejer nyekel tangane ngomong mas aku
luar biasa, Mbak. Alhamdulillah. Mas, mbok bilih mawi wonten wedal ingkang mirunggan mbok Bapak Lurah diaturi tindak, Mas. Lah menawi kersa, Mbah Slamet, Mbak Mbah Slamet Slamet. menawi kersa, monggo. Nggih. Mbah Slamet. Endi wau? Beliaunya mana? Nggih. Oh, tasik tindak. Oh, J. Oke, Siap. Nggih. Nika kasambung mawon. Nggih. Dados Ponorogo menika majemuk, Mas. Leres. Teng Nggih. wayang nggih mainde, teng dagelan nggih remen, teng lagon nggih mirengke. Dados antawisipun sedaya kecakup wonten pakeliran panjenengan. Dawuh leres Mas Nggih. Klitik lah. Niki wonten ingkang ngersakaken saking Bapak Haji Karsono ini ninggal katresnan. Siap. Menika kangge tutupan nggih limbuhan Mas Klitik Oh, nggih. nggih. Amargi lak sedaya menika nut lakuning lakon to, Mas. Leres dawuh leres. Nggih. Ya nduk Nimas Ayu Winong Nawangsih. Yo. Cublak suweng men jumeneng dhisik. Yo. Nimas Ayu Winong Nawangsih asli saking Tulungagung. Pas kalian tembangipun Antuk Nggih. Katresnan. Nggih, tinggal katresnan. Nggih. Terus mangke ya digarap rong versi. Pertama dangdut, kedua jaranan. Oh, kalau kira nek pertama dangdut, kedua jazz. Ayo ora ya. Niku. Buksas lho. Nggih. Ora apa-apa karo nggih ngedem swasana. Nggih. Mang bawani sik nduk Winong, cekak wae mung Asmarandana. Ayo nggih. Asmarandana sing lam-lam tilam kae, Nduk. Jaranan dangdut kreasi Halo. rineng kaintaing baksa Kalih matur nuwun Kang Kewer. Wah nggih Wah, ketua jan wis panitia niku. Rijinge sip, sone ya kepenak. Tur iki kagungane piyai kene kabeh. Alhamdulillah sedaya nyengkuyung. Sak lightinge barang niku. Nggih. senterewe jaran pegon Ya ming sing tak nggumuni siji Mas Cahyo. Napa? TV sak mono iki antene sak pira? Kowe ora ngerti karo teknologi kok. Wah, iya kuwi. Videotron kuwi jenenge. Oh, nggih. Nggih. Ayo. luas gemas nuju prana No no. pinter agawe prangto Niki lurah-lurah sedaya rawuh Mas Cahyo. Inggih, dawuh leres Pak Muga-muga Camat ugi rawuh. saged nular wonten desa-desa sanesipun. Nggih, leres wong nyatanipun benjang tanggal 20 Mei Wah. menika wonten Desa Purwosari Mbabatan ugi wayangan melih. Pokoke kuncine siji Mas. Napa? Kula niku urip teng Ponorogo meh 16 tahun. Terus Kok angger dalang kos Jawa Tengah. Hah? Teng riki ben iso laris niku kuncine siji. apa? Aja larang-larang.
Mesti laris nih gini. Sing larang ya sapa wong ya wong Pokoknya semene, digawe Mbak. Aku wong 50 sampean iki wong loro. Sip. Pokoknya didamel selawe sak rijing ngeten iki. Nah. Pas cukup. Dadi paling ora ki nanggap Cahya Kuntadi ping 10 gratis pisan. Ngomong sapa tak kepruk kowe ora. Kene iki manut karo panitia kok. Ya nah. Sinden winang tulung aku Aja nganti piye, Nduk? jangan Sukron. tininggal Enggak sepo. tresno Terima kasih. Ninggal katresnan. Aja nganti awake dhewe ninggal katresnane piyayi ingkang lenggah wonten ing laladan mriki. Ayo. Ini katresnan luar biasa untuk kelestarian seni budaya yang tercinta mligine wayang kulit. Ya, Sukosari memang hebat. Monggo, yuk.
untuk winong Nawangsih. Menika kalau pementasan SD kalih Sukosari sampun rampung. Mas Kluduk, Mas Kliding. Dawuh kleresan Den. Matur nuwun sanget awit panjang kuyungipun. Nggih. Ingkang baku dalu niki nderek-nderek memayu, nderek-nderek memuji. Nggih. Insyaallah Mbah Lurah sedaya masyarakatipun dalu menika dipun niati kanthi jasa diah kolbiahipun ngentekke ragat golek nikmat ben adoh saka laknat. Insyaallah gesangipun sedaya pinanggih nikmat slamet wonten ing donya akhirat. Amin. Insyaallah Gus panjangkaipun jinanggung dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih, amin. Kupat lepet boten liwat sedaya ndum slamet. Nggih. Mugi-mugi cinaketa kabagyan kamulyan saha katentreman sedayanipun. Amin. Eh. Alamin. Langkon genah ukurane, lakon kudu tutuk crita lan lakune. Ya. Katok street nggae lakon aja irit. Dawet sak cendole. Nggih. Katoke ngapret ketok kondalan. Sembah-sembah kalajengaken. Siap. Yo rerakit mbacutne gelar cerita. Monggo Wahyu Darmo yo.